jadi aku mau ikut loker main loker aja loker suka tapi aku tidak akan menggunakan ini aku hanya menggunakan telefon ini tidak tulis di sini ini daerah Jihok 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 Citralen Citralen hmm. Surabaya ini di sini ada stand yang pisang kipas pangkalan seperti eh, itu Jare PESe si botone ku njogo. Njogo iku ya nyekok atete yo. Yo. Ngoko tak ono wangi Dewi. Jare botone se Weda. Wis sekitaran ngene lek ngono ya. Iku tak kota itu tak tak video lokasine koyo biasane bagi apak boleh nglamar yo. Kakene rene arek jek nong. punyo nomor wa 089608772080. Nah, ini aku takon cari si buka yo, ngko takono Dewi. Nah, lokasi niku cetekne nomor ae. Tak videono yo. Loh, ae. ono burger pangor ya itu pertangor iyo no ono pangabeh nah iya pada wae sik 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 iki pengere sekedar game มาด้วยแต่ส่วนของการสืบพันธุ์ตเองอ่ามุ่งไปกับคนละคนเงื่อนไหลังส่วนโดยจุดต่อ

gumang rek ngene iki Nang wis ora kepachi kok ana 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 ya iki kok pan PCI kanggo kantor cabang iki rek Nah iki yo iso iki kok bertanggung jawab Nah iki lho nek jek ae iki isane perti karo lampu jine pokoke lampune kembur-kembur rek lho